Jadi sarang syifaul qalbi wonten ing wekdal menika tiket swarga. Mengolawangi di sawisake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik amale rikala urip ana donyane. Sopo wae sing kuat imane lan bagus amale rikala urip ana gunyane. Rekane murah nanging aneh akeh sing wengah diken suwarga. Rekane murah nanging aneh akeh sing wengah dumida beci angel lakone akeh kodane lan rintangane sing kuat imane selamat urip.
pirang-pirang tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang tunggu nang utopan sene gampang ojo turuti bodane setan sing ajar marang kasasaran regane murah.